어디서 최소 거기 Yo ora. Bagi aku kene iso aku rek duwe.
Ganongan, aku bener lemu aku karo kowe to. Ning ganongan sing paling galak ya kowe. Tatone gerih. Pake tuman kok. Ganongan iso masuk angin. Nek kuwi aja ngisi-ngisini lho. Ade kudu kolaborasi sing apik iki. Spektakuler. Iya to. Nah. Kono orang ngatasi nek ngono kuwi ora ngatasi yo enggak. Kenake anu SL-e kendo. Kayang kayang kayang. Kayang wong loro yo to. Sing palik-palikan ya. Palik-palikan. Tapi kowe kudu kuat lho iki. Masalahe posisine 69 nek kuwi. Aku wegah nek kowe karepmu dhewe. Tenanan yo. Gracias.
pake tinggal lu mer. Thank you.
ngene lho, Dan. Maksudnya iki langkah hari mau jarimu. Heh, langkah hari mau. Kok pancen hari mau? Langkah hari mau. Langkah ngene iki ora langkah hari mau. Langkah iki wis bener.